tas mulai layat guys. Jajal ini Mbah Mah nih. Anaknya ini mulai. Wong nyapa iki. Wis, enak kucing. Kok ya kenyeh men to kilike iki. Masa sih letak padus. Mbah. Ora nek endi. Loh. Yang buri ya nek. Menik ya. Masa gini Pak Mat. Tak sana wong nganu cah. Tak sana wong ninggal iki mau. Ayat sik aku iki mau. Mbah Mah apa pelaku rene Pak Mat? Mbah Mah apa pelaku ngalor ini? Ora. Ora. Kok suwung ya? Ayo. Endi ya? Biasanya dolan rene, tapi ora enek. Ora enek. Heeh. Lawange iki mengo, tapi kok ora enek. Neneng anu, entongan. Enggak enek. Napawang. Embangan kan enek aku mlebu. Bagus ngising. Oh, balik. Tak celuk yo krungu. Mbah Pariem kok iki. Ora itu kok iki. Apa? Cuma kondi. Pundi? Masa kan muak ya. Lah wis kan video, gak kon pada menarik aku. Medali angel, Pak. Anu medali angel. Wekat. Oh, alah. Niku instrotop. Lah iya. Tugas instrotop. Endi ngono wong. Sik, Mak, golek Mbah Mah, Mak. Kok dengar ini ora enek. Metu ngendi. Masa wis wira-wiri ngene. Mbah Badi. Kondi, Oh enggak ada badi. kok ya wis mlaku kok kono. Lah iki, Mang. Tibake kontrol. Tidak disebut lho. Tak goleki batinku nendi. Lah lawange mengo titik, ora ditutup. Ada itu apa? Karo adus. Ada sebenarnya enggak bersalah. Lah emang enggak diteri sarapan? Teri sarapan Pak Kin, Mbak. Berani menik sik nang kene enggak. Oh, landarane sik ning kene bek menik. Heeh. Tak goleki batinku nendi. Tak goleki batinku ora enek. Mosok men ngene Mbah Badi ya. Baratus jungkasan. Baratus jungkasan. Lah lawange iki mengo separo. Kok ora dinep. Ya. Nganune apa jenenge? Ora tak nep. Tak tau nae. Apa jenenge kok enek pitik mlebu nelek. Aku mentas layat. Nanti Lah, ora ngerti ya? siapa? Bojone Mbah Kasri, Siapa? Pak Sukidi, Masalah iki Mambengi, masalah. Mambengi ninggal, Lah nikah mah bengi. Mambengi. Pio. Bojone Kasri. Heeh. Masa Tak kira ngerti krungu tak. enggak. Ora metu. Mambengi aku layat sampai jam 10 mulai. Oh, ya. Kowe yo gak. Enggak rene. Heeh. Jo, Ki mau tas dibudalne ya. wis budal Wes, wong kan Mambengi lek ngedus Mambengi ya. kok moro-moro. Mati to. Yo, Ya lara suwi lho, Mbah. lah loro. Heeh. Oh, alah. Di Sregep ram loko. heeh. Wau berang-berang gen. Heeh. Lek sing wedok ki ngirim yo mek ngirim tok. Ora ngewangi. Ora karek pitik le yo ndak ngewangi. Angger cenukne cenuk ngono wis. Jo jadi itu gede mati. Heeh. Kurang ajar. Wis wayahe ya. Eh, Wis tuwek.
Karo sampean tuwek ndi lho, Mbah? Yo Tuwek Mbah Sukidi. Mbah Kasri karo sampean tuwek ndi? Kasri kan ora duwe tunggal. Heeh. Anake ya Gus Sitok kuwi. Pak Somo kuwi. Yo, Lah ya karo sampean tuwek ndi? karo Kasri Heeh. ya wis padha. Wis padha. Heeh. Tuweke padha. Oh alah. Dadi ada wong ninggal kene. Heeh. Bau nganu to. Aku ki sik iso bau ki aku ndak tahu balik to dino-dino. Terus awan ngiyup nang gubuke kono. Anu nang gubuke Tegale kono. Kono pas nyang Tegal. Ngono ki sampean kok mboten wasel niku teng napa damel adon ajeng kula tanemi pantun ngono aku anu kula niki lho idul niki lho kula tanemi gogo niku payu jan lemu bojo kula niku kanton mugun mon mboten nate kula direpne Supena kalih sing jaler ngono Pak anu kae, Pak Jo, sapa Katijo? Heeh. Jenenge Pak Katijo. Bojo kula niku lumuh kok aja meneh kok damel adon ngono to. Heeh. Nah, terus sing lanang ngomong lek aku ngiyup ning gubuke kono lek ngomong lek gawe adon gak tanduri pari kira-kira. Nah, sing wedok kuwi cemburu. Roh aku lho kok ngelokne ngene. Lho, tenayu lho. Wes cukup-cukup nyelok aku. Ngelokne aku tenayu apa aku darani gendho segrugu karo bojomu. Aku mek nunut ngiyup lho. Wong ayu, prayo ayu kowe wong kowe ora tau metu ka omah aku ngono. Lah aku ki ning bawon genku lho, Nduk. Kuwi ya wis putu ya, Mbah. Wes. Wes. Ono cemburu ya. Heeh. Wis putu. Cemburu kok ngelokne aku kuwi lho wong ayu lho kok ujug-ujug kok ngono. Yo aku lek nek wong lanang gak melangas kok, Nduk. Aku gelem rapi ya cek payu. Nek aku wis ora sudi, Nduk, aku ngono. Gelem rapi ora wis gantian. Heeh. Kok dadakno kowe kok cemburu lho. Aku ngono. Kira-kira bar kuwi gak melu terus melu no. Dak. Ora melu ning Tegalan bar kuwi. Kak. Apa tahu wong ngirim memek kok jenenge jenuk. Jake gregeteng sing lanang sing usung kae putune sing pekok kae. Heeh. Dadi protolane iki ora dijikuki ngono aku dhewe ya ndak ngerti maune kuwi aku karo sapa kae kaya jenate Yusito apa si anu ndrabas aku arep balik ki ndrabas ngono lho lah protolane kaya ngene kok ditokne ae lah iya lho Mah kok yo Mah dijikuki jo mbuh karo Yusito mbuh ki protole anu kalau raya apa-apa kae Heeh. Dra sing musung mek got putune dadi ora sudi njikuki kuwi sing dipenteli tok kuwi sing digawa. Lek sing lanang opo. Tanine jan sregep tenan. Sregep kok, Mbah. Heeh. Ndak krungu leh loro kok. Lara kan suwi to, Mbah? Wis suwe. Ya rada pikun. Kan dikurung ning omah. Soale karo Mbah Kasri ngamukan. Pikun. Oh, alah. Jadi dikei lawange dikancing kon njaba. Ning jero omah wong. Yo. Karo Kasri. Heeh, dikancing ning jero omah. Masyaallah. Kok lek ngkei sego ya mek dikei tinggal ngalih. Soale nganu ngantem barang. Wong bayi. Bendok Mbah Kasri barang. Aja kurang ajar mentok Kasri iki. Sing bendok sing lanang. Oh, sing bendoki sing lanang. Heeh, kan pikun. Dadine Oh. lek ngekeki sarapan ya dilebokne ning jero terus baru ditutup lawange. Sama reng lek metu teko dalan. Eh. Mbah Kasri turune ning pawon.
turune nang pawon. Heeh. Yo. Ah, ah, Wedi lek amor kok dibendok dijambak. heeh. Yo, Wis pikun kok. dadi wong jikak-jikuk dhuwit kae kaya ngono lho kok ya kok wis pikun to. Yo, Wis anu. ya yo. Wis enek anu setahunan paling wis ora iso nendi-nendi. Yo, wisan? Heeh, bodho sing mbiyen kae wis anu ya mlaku wis mrambat tok. Bodho sing dhisik ya, Heeh. ora bodho iki. Enggak, bodho mbiyen. Oh, Kae wis lara kae. heeh, Jadi setahun iki lara. heeh. Maune numpak motor barang kan sik tingken. Bang Bayi. Tuwek tingken. Heeh, Lara anu resik-resik ning ngarepan. heeh. Ah, oleh tinggal sing lanang. Wen klecingang. Pasri. Dhewe iki ning omah rebutune. Nek karo putune sing pekok kae. Heeh. Oh, anake ndak do teko. Anake teko, padhaan putune ya mara. Lah iya, Anake kan delok ning luar barang. anake akeh lho. Heeh. Lunga ning luar barang. Lah iya, Putune ning Kalimantan. yo Pak Badi kontrol sing ngeterne sapa? anu sing ngeterne Dewi karo sing lanang. Ngono kae wis giyat. Numpak mobil barang. Heeh. Giyat bisa mobile anak Iki Dewi. mau tak goleki rene batinku Dewi yo endi. arep arep. Mau tak goleki ngene Pak Mat barang. Heh? Kok memang? Heeh. Wak takokne piye? Bek mana? Mbah Mah rene. Ndak, Gak enak rene iki ngono. nang ndi? Kok ning jeding no ora enak tak celuki mburi ya. Lawange kok mengon. Mosok ngene Mbah Badi ya. Tenan tibake. Metu aku. Alah metu. Lek metu yo dinep rapet to. Alah film menengan ndak tau. Lek nek pitik-pitik kucing mlebu. Sing enek Mbah Sisup. Heeh, Mbah Sisup nama. Terus kan nggawa sego jangan emang. heeh. Lah wis sarapan bro ndang diimplok. Aku salah bodoh tau. Pe enggak aku mau lawang ku tak belak dia lho, Duk. Ya wis nyo tak ibuhne anu. Ya ndang dimam. Titik ke bau keh ngono. Wis aene ndang dimam. Wis. Eh? Wis le. Dah. Sik duduk. Lah iya disani metenge. Urung dikisan blas to. Dimam sik. Ndang digawa rene. Mam ning nyamper rene. Aku Lara ndang kisan dedeg malah. iki pijeti anakku lho. Mbah. Ene iki kringgingan karo dhek. Ringgingan. Heeh. Kringgingan ngene iki. Heeh. Iki Lah iso mlaku-mlaku ning kono apa ora? heeh. Ning watu-watu kuwi. Heeh. Yo no. Heeh. Ale. Lah iso nggih mlaku-mlaku. Aku Lek wis keringetan turu kene. sarapan. Turu kene aku. Mambengi? Heeh. Panggah turu kene aku. Lah aku ngeterne anakku les catur. Heeh. Bojoku rapat ning kantor. Bar tak terne mulih terus layat neh kuwi. Heeh. Sampai jam 10 mulih. Ndak tekon anu Sapa? tinggal nyurek kuping. Urung sik urung wulan. Urung ulon. Urung wulan. Kon duwe apa ora yo. Takokne sik. Kaya keruk ngono. Kaya Senin, sekolahe Senin anakku. Oh. Senin Heeh. ora ndong sekolah. Senin sekolahe. Iki sek Sabtu tutup. Sik tutup. Besok Minggu Heeh. libur. Dadi Mau tak golek mupeng-mupeng endi. nyang ndi wae. Heeh, apa ning toko. Ya. Bae ngene Mbah Badi tenan. Teprok cengkleng lho. Ora Ora ono. Lah Mbah Sisuk ora dengar iki. Kok wis kok kene. Wis sehat ra ngono.
Anu, wonge nek bawon ngono, Kaget. aku ngene, Assalamualaikum. Loh, pe Mas, heeh. Pe aku wis ra iso ngrungokno beda apa-apa. Aku ngetitir bang, setengahe rada kangen karo dulurku lanang. Wonge kontrol bio masalah. Kontrol ya kok pas ora enak aku ngono. Lho alah. Negros iki mang rusuk aku. Ndredeg-ndredeg negros. Ya ndang dimam. Kowe Bene mari dredege. wah, bawa mendol barang yo enak. Wis ki wis jam 10. Jam, Biasane isuk wis sarapan. jam 10. Heeh. Sawan iki. Sarapan sik ora usah kesusu balik. Kaya sarapan sik ning ngono. Syukur lek ngenteni lawuh gak. Lawangku tak ngakne ayo. Ya wis engko anu. Banyune aja juga kabeh. Kok tak gakne. Wonge godhog anu rawuh. Mlei pitik. Sampai selamatan ya. Anu nggih ngrawuhi Mbah bojone Dewi. Wah, lah bojone. Bapake ya wis rasa kok seneng mangan. Heeh. Kowe tak tereng kok kowe repot aku ngono. Wis ora usah repot-repot. Aku tak nggawa sing cilik iki ae banyune aku. Biasane kan gini bek menik, bek sapa? Setri. Tak Oh. parani rono. Ora nek rene bek. Ora nek. Nek dia. Bae ngene babadi tenan. Tak kira ngene bek tugi ya piye. Teplok-plekloro lho kok. Ora roh dulurku lanang. Lah awake dhewe ya Heeh. urung sehat tok Ya piye. ya kuwi lho. Aku dhewe ngene iki ya cek. Lah ra ngenteni aku tak terne. Ya aku rene tak terne. Lah sik ngenteni kemeng dibudalne emang Heeh. Yo, wong ninggal. kowe omongno ya ora roh krungu lho aku. Wong tre yo mabur nang jaba kene ae. Tak kira ya krungu ini wong Heeh. umek-umek ngene biasane kan krungu. Yo. Putu-putune teko. Teko kabeh. Eh, Anake ya heeh. teko. Gawe sing anake rapi nang judeg. Nek saiki rapi nang lor ka ya teko. Boleh kuwi. Enggak ero aku ora titan anak-anake. Heeh. Saloke. Akeh lho jane anake. Anake 5. Heh? 5 punjul anake. Akeh anake. Oke to 7 enek paling. Anak. Pak Cito sing lunga ning luar. Heeh. Terus bapake kuwi Naryo kuwi sing ning judeg. Barepe lek kuwi sing rak omahe kulone kuwi. Heeh. Sing ning Pandanarum. Heeh. Enek to Pandanarum? Pandanarum apa ngendi ya? Bulan. Apa? Riyen dadi mandor kanaliam ning Pandanarum barang. Heeh. Mandor apa mantri? Mandor. Mandor. Heeh. Mandor. Bapake biyen yo anu sisane mandor Bapake Pak anu kuwi, kuwi. Pak Di, Heeh, maratuwane. Mbak Kasri, Heeh. Masa maratuwane Kasri iki yo mandor. mandor sapa to kae jenenge. Aku ya wis roh ngono lali jenenge. Kok terus anake yo dadi mandor. Ya boleh gak curi bapak. Bapake. Heeh. Kendang harapan ono dedek lho. Sik. Aras.